khusus kanggo Ibu Triana. Miring miring miring. Dari
Matur suwun kagem para werda khususipun
gambek sang polo marto tupo pandita kang wus lempat parama wijing sunyata mengkuliring kasar janan ana memayu ana rung sitagung sesamaning mati langning kalayan aglar pandamuncar sayo sing rokon ilang sing ngorwati pageran campur sari eko mino kepranodo
Kula nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sowan malih ndak. Nderekaken juragan kula saking Padepokan Gandul ingkang winastan Padepokan New Arista Musik. Niki kula nderekaken kali ndara kula Den Mas Meung. Jeneng lengkape Raden Meung Tuhu Prasetyo. Ya mbok. Ya Tuhu Diwalik Prasetyo. Lah niki ugi nderekaken iki ndara-ndara kula papat cacahe setunggal niki nggih widadari niki gawan kotak saking Padepokan Gandul. Dewi Siti Opatapit. Nah. Lajeng sing nomor kalih niki nggih Dewi tapi Dewi tesih Nonoman. Kusumaning ayu Dewi Denit. Lah niki sing nganggo jaket kuning. Lah niki nggih Betari niki. Ning Betari saking Kayangan Bedak Yambek. Sekang Kayangan ngendi kae Betari kae Ndar? Betari sekang warna pasetran gondo mayit. Nyai Ikatayo. Lah nikah sing satunggal nikah nggih bidadari nikah. Cilik mentik. Nyong ngerti sing bene baetes melampiaskan dendam yang terpendam. Panjenenganipun kusumaning ayu Dewi Depi. Nah, pidalem saking laladan susukan ning urung kena status iki. Lho prene napa? Trawas apa susukan? Bingung nyong. Nuwun sewu kepareng derek sowan nampi timbalinipun jenipun Bapak Suratman Dala Ibu ingkang katemben netepi darmanipun asepuh nuninci molokramaken Kang Putra Kakung ingkang winastan Den Mas Bagus Waisel. Nikah piyantune jan ganteng banget. Nyong mbiyen nome ya kaya kae nyong. Malah nang dhuwur rek. Lah niki deripun Bapak Suratman katemben netepi darmaning asepuh nun inggih molokramaken Kang Putra Putri. Alhamdulillah kala wau sampun lumampah kanthi lancar tanpa manggih alangan satunggal punapa. Boten sanes kawula sesole saking jenipun Bapak Suratman ngaturaken matur agunging panuwun awit saking rawuhipun sedaya para mong tamu utawi kadang besan lampang ngombyong saking penganten kakung nggih penganten putri. Boten sanes kasuwun donga lan pangestunipun kagem pinanganten sakrimbit. Anggenipun ambangun balewisma ing mangke saged dados keluarga ingkang guyub rukun. Keluarga ingkang penuh kebegyan, penuh kamulyan. Mugi-mugi jodoh ingkang sampun tinulis sinerat saking kersanipun Gusti Allah sehingga saged langgeng wonten ing donya dumugi dahanan ing pinjang sehingga saged mujudaken keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah lan enggal pinaringan putra putri ingkang soleh lan solehah kepareng para sowan kawula
saking laladan Padepokan Gandul. New Arista musik Banjarnegara kepareng nempil kamardikan panjenengan sedaya ingkang mangke tinanggenah aturipun. Mila saking menika gegamsangan monggo sareng-sareng nyuwun wonten ngarsanipun Gusti ingkang kawasa kanthi lesan bismillahirrahmanirrahim. Ing pangajap purwa madyawasaning mangke anggenipun aturipun saged manggih karaharjan mangya kabegyan tinebihna saking rubeda liring sampe kala kanthi atur sugeng rawuh sugeng lelegan so sugeng nyawiji sesarengan kawula sarencang nyo Arista musik Banjarnegara. Kegancangan atur pambukaning tembang. Ayo nduk. Papat cacahe tature jeneng yo. Toto
Ayo jajal sing arep ngibing ketiban sampur disiapaken. Nah. Yo. Cendrawasih. Yogane ya nom-nom. Kostume ireng. Nah, iya. Dewa lolo.
lagi ngaren wong bagus kasih tekane salelo lelo ujung cari ujung cari balung rondo neng kalopo meneman neman pinek winang wong sayekti dadi usada cuwalo cuwalo putri sakembaran
gawe bunga
ya jambe sinigar lale lale jatan piso lali lawas arang katon umpama no wewe tangkang gede tinutuan daktan bisa mati mraja saya sami tresnaku semoga kanthi tebangipun bangun bebrayan katur kagem penganten sakloron muga-muga tansah langgeng guyub rukun anggone jejodohan semoga mupus rasaku kalamot kelingan sliramu apa wis ra ono dalan anggonku pengin andum katresnan tasun setyo janjimu biyen tumekan saiki muga tansah setya tubuh jroning batin datang bisa lali siang pantaran ning ratri tagang piye sonya wiji mugi Gusti amberkahi urip tentrem sabar momong siwi kawistara rawipun Bapak petugas saking Polsek Kecamatan Sempor ngaturaken sugeng rawuh saha katuran pinarak lenggah ugi ing mangke mbok pilih badhe wonten ular-ular dipun tenggok sawetawis ugi Bapak saking Dan Ramil ugi ngaturaken sugeng rawuh semoga puji syukur yang aku pari
jago wis kasembadan tresno tulus ambangun bebrayan sepeda bali katur kagem persepuh terutami ugi kagem pepunden kula panjenenganipun Bapak Lento setunggal tembang bangun bebrayan mugia saged dados suka renaning penggalih pancen kowe sing marang-marai koyo mupus rasaku kalakon kelingan sliramu opo wis ra ono dalan datan bisa lalit siang pantaran ning ratri tagat yang piye sonya biji mugi Gusti hamber yen wis dianugrahi keturunan sing sabar mergo jejodan mau kuwi mesti akeh pacobane sing tego ya nak lah jamu kodi marang bengene mbok lah ya yes monggo puji syukur mring Wang Agung peparing berkah kasembadan tresno tulus ambangun bebrayan muga-muga pancen tresna sing tulus uga kanggo kanca-kanca muda ditunggu partisipasinya yo. So
suwe saben cicir nyekel tangan banjur ngomong dik banjur ngomong mas aku tresno kowe atiku digawe lara yen kembang melati agawe larane ati kembange kecubung agawe atiku bingung kembange mawar tresno ora bisa buyar kula mantas tresno ora tembang semono ora paci ngakone mara wanita ngerawe iku paribasane ketimbang rame cita Biung tembok, biung tembok. Ayo biung tembok. Ayo yuk. matur suwun ceritane Ceritane wong seneng tunggal sebale. ceritane Ceritane mongko jejer saben dinane. saya suwe Saya suwe sampai jejer nyenggol tanganane. banjur ngomong Banjur ngomong mas senggol tangane aku tresno kowe. ceritane wong seneng tunggal sabar wiwitane nunggu cincin sebentinane saya suwe suwe sampai cicir nyekel tangan banjur ngomong banjur ngomong mas aku
suwun ibu-ibu juga bapak-bapak wonten ingkang dipun kersaken Slendang Sutra Kuning Iyo. Monggo kaki Petruk mriki. Ya ya ya. La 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 la. Ayo konsolin Mas. Selendang
Pripun? Matur suwun nggih. Asik. Ayo Bang Limas. Banyu segar subur ning tanah Jawa maripal wajina rakyate adem ayem sok nek adem ayem ya sok Alas Yo, pokoknya iya. orang kaya. nek bisa adem mesti ayem Adem ayem terus lawane aman tentrem nek wis adem mesti ayem terus aman tegari tentrem mergane lagi nang endi? nang prawas Silir. nang prawas Oh ya nyong manutrika lah. seler ning pantel gede Wasih. Iya. asik Asa. Ayo ayo. Ayo ra.
pripun iki koncolin Mas? Garis siji ya Kang. Truk Petruk. Nggih pripun Mas? Kepriye kabare truk? Piye-piye?
Oh iya. Ayo, ayo. Selendang. Assalamualaikum, kirim salam poro piyantun, ampun gelap, ampun getun, mriksani kawontenanipun. Bismillah mulai gambang, gambangane kayune jati. Bismillah mulai nembang, nembange tingan iyati. Gunung mana yang paling tinggi? Paling tinggi Gunung Merapi. Dukun mana yang paling mandi? Tidak lawan badan sendiri. Srengenge ngulon parane, gunung lo tanduri tela. Kayang ini mas rekasane, ora manut karo wong tua. Lemu tingkrang, maroto sabaning karang. Murang-muring, murang-muring, wong seneng durung kesanding. Rajuna gambare wayang, Gatot kaca bisa mabur. Ayo kanca pada sembayang, kanggo sangune ngalam kubur. Senande ala dua lo Gatot kaca pringgondani, wayang petruk irunge diawak. Yen wis semaya semaya
jebule ya kepenak dibingi. Lah jan. Ya corban. Wong urip kudu besok kapan kuwi bakal mati mulih mringet dununging papan asal usul pun mandan de banter oleh nyaduk apa oh iya ditunggu bang siap yes matur suwun ora bakal ilang moga-moga oleh piwales oleh ganti sing sak murwate luwih sekang sing diparingaken nyong mula mumpung isi gesang nglakonan pakaryan kang bener becik aja ngumbar kamurkan dandang kula sing ngempungu ngemu werdi wong urip kudu eling besok kapan mesti bakale mulih marang pengayunan. Nah, bener. Siap yes mengko ditunggu rembang kumandang. Yuk. Siap. Ki anu bawane udu pelong kok ya gaduh kanggo mlebune pelong. Ya wis ditunggu. Ya. Tebakipun wonten pilut nggambarna den Mas Bagus Faijal sing kapulit kapulit karo piantun putri Yusman Karmo disambi ngrumasani lho nyong kaya kuwe kok nah ya semoga wonten kapilut sareng New Arista Musi Banjarnegara. Ya ya yo ya ya yo ayo yo jaluk de kancane apa ora mak kancane putune apa dhewekan bae. Oh, njaluk Nini Siti. Nah iya. Ti, kae malah sing dicarani kon. Aja. Oleh kok. Aja Ti. Oh, kon nyawer jere, Mak. Iya. Oh iyalah, perponakan iki ya. Olah sawah sapa datan owah atiku wis kapilo saebo bunga atiku lamun bisa sesandingan aslira
pati niki anane tak sarengku rasa tresna kadang sarwa iki ati tanah bisa genjar kaya tadi songo hati saben wanci tansah anggodo ati nanging aku wedi bloko pungkasane mahan lara tresna yen kadolo ulah sawah sapa endo datan owah atiku wis kapilon saebo bunga atiku lamun bisa sesandingan sliramu durung eling-elinge nggo panutup mengko jere ki karepe parete tembange asik iya iya ye ye iya ayo ayo iya ayo la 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 masuk masuk Ora atuh papane lor wetane kutang Purbalingga Rembang wis kumandang Doko cilik Doko jelek wis ana monumen ora nyana yen Rembang angumandang sapa Jendrale bangsa Nuswan Karai Kupu sing yuswa labun negara asik ora atuh papane lor wetane kutang Purbalingga Rembang wis kumandang Duku jelek wis ana monumen ora nyana yen Rembang angumandang sapa bae aja ngalekake pamlani yose bapak
Matur sembah nuwun Mbak Siti, Nggih, Mbak sami-sami. Mas Meong. Terima kasih matur suwun.